Monggo Bapak. Tadi jadi enggak? Rondo Kempleng. Siap sekali sekali. Kempleng boten. Menika ingkang kagungan dalem menika Pak Ngadi menika. Rondo kempling cocok. Cocok ya Mbak Lisia. Orang ini lho. Iki rondo kempling cocok. Lagune ini lho. Ipun Sewu. Nggih. Yen kula nalika alit Nggih. nami kula Ngadi. Nggih, sakniki. Nggih Ngadi menika Ngadi Mas. Tegese namung kagem ketengah. Oh, nggih. Enten namane setunggal. Pripun, Pak? Nek jengat jadi. pripun kok? Ayo. Nek jengat dadi. Piye ora? Dadi apa iki? Dadi apa? Dadi apa iki? Dadi dosa. Kok dosa niku lek jengat sanggon-gon apa pripun? Niku sing jengat apa niku, Pak? Kan? Trek. Jempol. Jempol iki lho. Niku namung nek ilo-ilo. Dan nek rondo niku sok pripun? Niki mau tak Ora, muni rondo oleh serumen ngono lho. nuwun sewu Pak Dokter. Nggih. Ceritanya ini kan mau jadi rondo kempling to. Jadi ora ngaten Pripun? kula menika namung yo nggen. Nggih. Yo niku pimpinan Bapak Yatin Bami. Nggih. Nggih. Menika kula menika pun kunjung kalian nika lho. Ten tampah-tampah niku saking Pak Yatin. Wah, matur Nggih, suwun. matur suwun, Bapak. Kali besan Bantul menika dalem namung sedya nggen. Wah, Nggih. Masya Allah. Luar biasa pokoknya. Lajeng menika kula mboten ngalem Karang Taruna kedunggale. Kula mboten akeh niku dugi piyambak-piyambak. Wah, jos Karang Taruna berniat pindah ke Kongangan enggak? Ya. Kula tansah rumaos marem, Mbak. Nggih. Karang Taruna apa Pak Heru? Pak Heru. Oh, niku budidaya, Bu. Budidaya.